nek mangayu bagyo kagem niki Universitas Tarumanagara. Salut Pak, mergane ngopo iki mbiyen awale saka Yayasan Tarumanagara kuwi ya. Tahun 1959. Ya, 59 ngono wae. Ya lah 59 ya. Ning bulan Juni dari 18 Juni ki isih yayasan mereka bentuk sosial terus mereka pengen membuat sebuah perguruan tinggi. Akhirnya dibentuklah neng sasi Oktober tanggal 15 iki saiki tanggal berapa ya pokoknya tanggal 15 Oktober kuwi 1959 dibentuklah mulai dari Fakultas Ekonomi ngono. Nah terus berkembang dari 4 fakultas, ono tambahane ono hukum, ono teknik, ono sastra, ono sastra Inggris, tapi sidane rasido kuwi sastra Inggrisnya diganti kedokteran. Saiki wis berkembang di 8 fakultas, luar biasa. Wes iso kuwi wae 8 fakultas duwe duwe kabeh institusine untuk akreditasi A mau wis dibacakan Pak Seno ya. Terus untuk setiap program studinya, setiap jurusannya itu dapat sebagian besar juga A, hanya sedikit yang B gitu. Jadi itu nggak cuman strata 1 tapi strata 2 dan strata 3 juga ada. Jadi aku nek sinau niki kan iso program doktoral. Ngono iki macam-macam saka hukum wis ana, doktorale wis ana. Terus ning Fakultas Ekonomi wis duwe doktoral wis duwe. Jadi iki semakin berkembang dan jaya iki Tarumanagara itu biasa. Sesuai dengan diambilnya Tarumanagara kan inginnya itu kan nek nggon ngarep mau ono kaya replika apa tenanan ya prasastine ono sikile Raja Punawarman nih lho. Nah, kuwi pengene ben sesuk universitas ini akan selalu jaya seperti pada kejayaan Purnawarman pada saat dia menjabat di kerajaan Tarumanagara kaya ngono. Nggih, matur suwun. Ayo kowe kuwi sing tak jak ki nak kon mikir kaya ngono kuwi. Utekmu isih mampu utekmu ya. Ngono ya Mak. Iya, soalnya dhek kan ya S2 ya dadi ya nek kon mikir kampus ki mesti isih cerdas, iso tekan kono-kono. Ya Tarumanagara kuwi mau. Ya, sing jelas seneng Pak. Wong iki kabeh tidak dari Universitas Tarumanagara iki selalu berinovasi sesuai karo simbol. Wah, simbole Tarumanagara kuwi ana tungku, ana genine, ana mahkotane. Mahkotai simbol sarjana, makanya saiki Gatotkaca Winisuda ya, karena memang mereka sangat meluhurkan ya yang namanya kesarjanaan ki berarti pikiran yang luhur loh. Ngono. Terus api kuwi melambangkan cita-citane Tarumanagara iki karo iso bermasyarakat juga. Terus tungku ki menggambarkan inovasi, mereka akan selalu berinovasi dengan kemajuan zaman. Lewate opo nganggo entrepreneurship mau tak ajari. Coba entrepreneurship. Nah, iki anak buah dolanan cangkeme dalang. Lah aku ya monggo dolanan cangkemku. Entrepreneurship. Nah, mau kaya dolanan cangkemku, likur-likur aku ya radong ya. Gentenan. Aku mau delong likur 3 dosa likur ra ngerti. Saiki paseno entrepreneurship. Nah, dene ya demes ya. Lah iki jiwa kewirausahaan. Dadi nek kene mahasiswane nek iso kabeh do iso berjiwa wirausaha. Lewat dodolan. Mau ning kene ana wong dodol pirang-pirang ya wae ya. Nah, kuwi mergane do pinter wirausaha. Besok iso muga-muga mahasiswa kene iki dadi pemimpin-pemimpin lewat nggon perekonomian negara iki ngono lho Pak. Karepe ngono iso semakin maju. Dadi Indonesia sesuk pas wis 100 tahun kan rencana nek Indonesia impiannya bakalan dadi negara maju dengan perekonomian terbesar kelima, peringkat 5 di dunia. Sesuk 100 tahun Indonesia. Nah, sesuk makane sing entrepreneurship iki saiki kudu dhisik kene iso sinden-sinden ki yo pinter entrepreneurship dodolan sik karo nyinden ki dodolan bulu mata sanggul popong kuwi. Oh ya bener ya apik kuwi ya. Kowe mau ya ditakokke Pak Rektor. Ini mana Elisa? Ini main Pak. Aku iki kelitian wae anggere tekan anu kelitian ya muni manjik nang Jakarta kelitian. Lagi teko dok wis gawe isin kowe iki mau. Ya teko Pak mau tanya kolahnya mana kolahnya?
Yo kamar mandi kok kolah. Ya wis ben apa-apa no. Kekerepen basa Jawa ya. Dadine ya takon kolah. Nek kolah bulane sing nganggo bak kuwi jenenge kolah. Beda nek nganggo shower ya nutuk kolah. Kolah apa tetep kolah? Ya tetep kolah nek basa Jawa. Kok ana jeding bareng? Nek jeding apa jeding? Nek jeding ki nek turu ngene iki jeding. Jangking, ngapusi aku dalange ki. Jeding ki ana hubungane karo kolah. Oh, ana. Apa jeding? Jeding ki nek cara Jawa ya kaya pengaron kae jenenge jeding. Cara mbiyen disoki banyu dienggo. Hah? Ceting. Ceting ki wadah sego. Kowe iki melu aku kok manut wong delok. Ya mumet das kowe aku manut sing endi sing bener ya. Ceting ki wadah sego nek jeding ki wadah banyu. Oh iya, iya. Ku dadi beda-beda. Beda-beda. Wah, ora ngerti Pak Rektor ki nom cak. Ganteng. Pak Rektor entuk iki award ya. Leadership Award tahun 2019 iki. Jadi rektor tapi yang dia dosen tapi juga kerja sebagai rektor. Entuk award tahun 2019. Tepuk tangan dulu buat Pak Rektornya. Luar biasa. Kae sing lenggah ning tengah kae. Ya ganteng kaya ngono kok. Mau dia nek apa tak omongin dah. Iya, matur suwun, Mbak. Dibuka Elisa. Dulu Pak, pakai lagu apa? Ya, gitu. Terus kamu mau nyanyi apa, Mbak Elisa? Tadi ada pemundutan moten. Mau ono pamundutan sik. Tembang kangen apa-apa mau. Tembang kangen, yo. Sing nyekar Mbak Elisa, yo. Mau gek ganti kanca-kancane. Nggih, niki kathah 8 sindene. Ya ana kowe meneh. Ya, Grajagan Mbak Elisa saka Pak Ratno Mabes Adi. Oh iya. Wah, ana dite. Ana iki lho, aku kira tau goroh kok. Ya. Iki sing ana dite tak keke kene. Ya. Mbok menawa tok jaluk, ya. Nek iki ketoke ra ana ketoke. Oh, sing tak duduk kok kleru dhuwit malah. Ana kuwi? Heeh. Ana kabeh. Napa Pak? Diwaos riyen. Berat buat Pak Bucange ya Pulau Gadung. Dari Mandor Pulau Gadung, Pak Sadi bos minyak Pintar Bowo, semua fans Pak Seno yang hadir ke sini 6 mobil. Oh iya, matur sembah nuwun. Minta lagu Geding Sewu Layangmu Seragenan, Cunduk Mentul nyanyi sendiri, Ternyuh Gelo Gedruk Seragen. Jarene tuku kaset wae ngono wae lah. Ya mengko diaturake mboko siji. Ya. Woro-woro dalam memperingati HUT TNI yang ke-74. Oh iya. Saksikan pergelaran wayang kulit semalam suntuk hari Sabtu malam Minggu tanggal 5 Oktober di lapangan markas TNI Angkatan Laut Armada Barat, Jalan Gunung Sahari nomor 67 Jakarta Pusat. Ya. Dalam Bapak Ki Mantep Sudarsono Wahyu lakon Wahyu Makutoromo, matur suwun. Ya. Sesuk bengi no. Ya. Besok malam. Jane pepundhenku Pak Mantep lakone Wahyu Makutoromo ning lapangan markas TNI Angkatan Laut Armada Barat, Jalan Gunung Sahari nomor 67 Jakarta Pusat. Ya, monggo sami rawuh wonten ing lapangan markas TNI Angkatan Laut Armada Barat. Ya, besok malam ya tanggal 5 Oktober ki ana woro-woro. Ya, perlu diaturake ya Mak. Iya. Ayo ditembangke sik. Ya. Nggih. Mangke bawa nggih. Heeh. Aja turu sore kaki. Ya.
Ini toh Pak, ternyata ada dosen dari Untar juga yang dapat penghargaan dari Muri. Oh. Karena punya 13 gelar. Wah. Doktoralnya 2, jadi serata 1, terus magisternya 10, doktoralnya 2. Wah, medeni yo akeh banget kuwi nek nulis rak yo dawa banget kuwi. Dawa banget itu. Titel kok nganti kaya ngono. Iya. Iki uga ana Mbak Elisa. Iya. Iki ana apa panyuwunan saka Pak Tristianto Bambu Apus. Iya. Iki anu wejene iki ngaturke nyuwun lagu Banyumasan sing gawa sampeyan. Oh iya. Kudu iso pamundutan. Ya, wis ditransfer. Weh, transfer barang. Lho, saiki saweran wis liwat transfer. Oh nggih, lewat Pak Seno nggih. Liwat rekeningku rasa kuwatir mesti ra tak keke. Ra apa-apa aku ikhlas wong iki. Ya, kagem Mbak Elisa saka Pak Tristianto nyuwun Banyumasan sing bawa Mbak Elisa mengko diaturake. Ya, matur suwun. Monggo, terus sandang kelawan pangan ya iku diaturke Mbak. Nggih. Ya. Lewat tembang kangen iki wujud
napa malih? Elisa panen. Panen, Pak. Ya matur suwun. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Ya. Ki uga ana pamundutan saka panitia wayang penyanyi Pak Yakub dan rekan-rekan. Oh iya sing rawuh ning Yojo kono. Iya. Nyuwun lagu Aja Lamis lan Kelinci Ucul kagem Bapak Pimpinan Universitas. Ya. Uga saka Universitas Tarumanegara Fakultas Ekonomi. Oh iya. Nyuwun sinom parijata saking Dekan Fakultas Ekonomi dan Bisnis Universitas Tarumanegara. Bapak Sawiji Wido Atmojo. Oh iya, matur suwun. Ya. Yo kene, sek dadi sak besek. Yo. Kok sek dadi mumpung urung lho, Nak. Yo. Napa malih? Aja ditawakke nah, yo. Engko nek kokean awak dhewe mendem tenan. Ya kok mendem. Ora iso nuruti lagu mboko siji lan sijine. Yo. Ayo gentenan. Saiki Kelinci Ucul pamundutan saka Tarumanegara iki Pak Yakub. Yo. Utawa Aja Lamis. Yo. Sinten Mbak Iin? Mbak Ayu. Mbak Ayu. Jumeneng. Yo. Ayu Purwalestari. Yo. Ayu wis ngarani cantik, Purwa kuwi pipis. Yo. Purwa pipis to lagi reti aku nek. Lestari iki gasik. Iya. Kula kok ndelek-ndelek lho, Pak. Kok ndelek-ndelek lho. Ndelik-ndelik oke aku teperuk. Iya. Kowe mbrobos-mbrobos ora saya kae wis. Iya. Dadi lagune anak-anak kae kebelet pipis. Kebelet pipis, Mama. Heeh. Ayo, Aja Lamis apa Kelinci Ucul, Mbak Ayu, panunan saka Pak Yakub. Ya. Nggih, Kelinci Ucul nggih. Ya, Kelinci Ucul diaturake, monggo. Dibawani. Nggih. Pelok bareng. Monggo.
Matur suwun. Sembah nuwun Bayu Purwalestari. Suarane apik ya saya. Sae sanget nggih. Wah, entone Bayu ya. Wis ra apa-apa. Dadi rezekine Bayu. Wah. Heeh. Ya. Wis lumayan ya. Lumayan. Wis pokoke iso dienggo nukokke sarung sing lanang. Ya ora apa-apa mangke. Lan uga matur nuwun ya kagem kanca-kanca PWKS Jabodetabek ya sing bengi iki rawuh kabeh ning kene mlumpuk ya matur sembah nuwun. Paring sak biyantu karo awake dhewe ya iki diaturke saka penjane Bapak Sawiji Widoatmojo saking Dekan Fakultas Ekonomi dan Bisnis Universitas Tarumanegara. Ya miturut jenenge Pak Sawiji Widoatmojo iki ya wis yuswa tegese ya yuswane wis sepuh ya sindene sing rada tuwa no ya ayo Pras ya Pras iki jumeneng fansnya banyak oh kuwi ya Pras TV lover ya lek do seneng karo Pras TV iki sinden kok kaya setengah edan to ya ora apa-apa ya Mbak Sinombari Joto ora begijikan sing alus sing apik iya iki sinden tertinggi di dunia dengan tinggi 150 cm. Jahat tenan Pak Seno iki lho kaya ngene iki lho imut sing jahat iki kowe ngerti kuwi cendhek kok tok rangkul lho kan iki ibuku ibu sinden ngono lho terhormate sinden ayo Sinompari Joto Pras ya ya dikirongi ya Mak, kirongi sing apik. Ya, monggo. Kiai kene iki budaya kok sak gerong we do melu gerong kok mburi kono to. Oe yo. Nggih, ngertos. Kok iso padahal ning Jakarta ya? Oh, jangan. Padahal Jakarta gitu loh. Dan iki nek difoto apik banget lho. Kene seni budaya tradisi. Ya. Background-nya gedung bertingkat tinggi-tinggi. Ya. Ada mall, ada gedung bertingkat, semua di sini penuh manusia seperti lautan manusia. Padahal wayang kulit ya, Pak. Luar biasa. Apresiasinya penonton Jakarta Barat ya. Ayo kowe iki mulane nadyan tok S2 psikologi ning nggon sinden senenge ra jamak-jamak. Ya senang, Pak. Terlanjur kalau udah jatuh cinta dia tadinya kepo dulu, akhirnya jatuh cinta ya wes dadi ambles ning kono. Maksudnya piye? Ya wes maksudnya kadong kele bos. Kadong kele bos ngono. Kele bos iki apa? Apa teles? Maksudnya udah masuk ya udah kayak gitu. Semakin cinta, semakin love gitu loh. Iya. Terus, Pras.
dhuwure dapat saweran. Matur nuwun nggih, Pak. Ya. Sindene do entuk iki dhewe-dhewe. Nyuwun ngapunten iki piantun tepus Gunung Kidul badhe nyawer pareng mboten nembang. Dos pundi, Pak? Niki Mbah Ratin saking tepus Gunung Kidul jeung nembang pikantuk mboten. Menika sinampari jotonipun kajenge dirampung. Oh nggih, matur sembah nuwun. Kalian kalau menawi badhe nyekar langkung prayogi gandeng kula menika namung dipun timbali. Mboten gadhahi wenang sak wetahipun nyuwun pewenang saking panitia Dies Natalis. Oh iya. Bareng napa mboten? Heeh, engko ndak salah no. Ya. Ya yo dirampungke. Pati hamba Dintekke yu. Eno. Hamba sembah nuwun. Nadyan wis kepala 5 nek ora kleru. Iya. Ning ora kalah karo sing enom-enom. Lah. Kaya ngono dionekke SpongeBob. Padahal yo suarane bagus, cantik. Iki mau gayane dadah karo ngene iki. Dadah ngene ya. Wong tangane mung kaya boneka ngono. Ya cilike ra jamak-jamak ya, Mak. Iya. Matur suwun, susulan meneh, Sa. Napa, Pak? Dari Dr. Rasji, Wakil Rektor 2, minta lagu Bengawan Sore. Ya, untuk Bapak Rektor Warek 1 dan panitia. Oh ya, matur sembah nuwun Wakil Rektor. Oh nggih, mangke dipun aturaken. Sing penting urute. Ya. Ayo Mbak Tatin. Ya, gek jumeneng. Mbak Tatin. Penggemarnya luar biasa. Budek. Bodek, Tatin bodek, Tatin bodek. Apa iki? Lah iki dong ngono senengane Mbak Tatin Ya. Mbak Tatin Selamat malam semuanya. Saiki gelem menyapa padune iki padune. Gaya ta. Lah piye? Ngerti aku. Nek nang kene ya beda selamat malam semuanya. Yes, bahasa Indonesia Barat. Yo, nek nang Jawa ya sugeng dalu.
Neneng kene selamat malam. Iya. Ya ning ora bahasa Indonesia lek arep nembang. Nggo cakepane tembang barang tok ganti bahasa Indonesia ya ora pas. Boten. Basa Jawa. Ya. Ya, ki ana pamundutan, Tin. Napa, Pak? Gubuk asmara pirang-pirang pamundutan saka kagem kowe. Ya. Saking Purwodadi nyuwun gending gubuk asmara Pak Kumis Mbak Tatin. Oh iya. Dengan ucapan Universitas Tarumanegara semakin jaya. Ya. Matur sembah nuwun. Iki uga gubuk asmara Bapak Suharjono dan Mas Peri Kelurahan Trah Amat Nawi Gembongan Sentolo Kulon Progo. Tanggamu iki. Oh, nek nggih, Gembongan. Keluarga rumah makan ayam goreng Nyonya Suharti cabang Klentreng. Wo, Bapak Sudarno. Oh iya. Kenteng. Iya. Kenteng. Entuk hadiahnya ditampani. Niki Mbak Tatin dapat hadiah. Kula, Pak. Heeh kuwi. Untuk Tatin ana tulisannya untuk Tatin. Nah. Apa ya? Aduh, tiba iki. Awas. Tiba. Ayo dibuka ora apa-apa kok. Ora paling kuwi deodoran ben kelek murah mambu. Ngono aku wis tak upakara ben ramambu ya. Kuwi pancen niate ora dikethok kok sa. Rambuté kelek. Diingu. Tak kon nektokke wingi arep tak kelabang ya, Pak. Oh ya. Ya. Minyak wangi. Nggih, matur nuwun saking sinten, Pak? Orang iki mau ya saka Pak Sudarno iki ketok. Oh nggih, matur nuwun nggih sing pun paringi kula. Oh, nggih, matur nuwun, Pak. Nggih, oh iya saka bapake kae mau. Ya. Gubuk asmara, pirang-pirang pamundutan, Mbak. Heeh. Engko grajakan ya ana. Ya. Monggo diaturake gubuk asmara. Nggih, ngagem bawa. Oh, nggih. Ora nganggo hai. Pun diperisake, pun boten budhek. Saniki sing rada cacat matane. Nyingkar nyingkur wiwi tane nyingkar nyingkur Mbak Tatin. ya Wah, tumben ora ai. Iki adewe kudu matur nuwun karo panitia ya, Mbak. Ya toh? Iya, Adewe mau teko kene isu-isu. Iya. Wis langsung disuguhi macem-macem ya. Yo. Iya, Pak Mbak Tatin kan ngelian ya, Pak. Ngelian Mbak Tatin iki lho. Ya ora. Mbak, lho, ben mandek opo bom siti medon ana minimarket langsung medon jajan terus Mbak Tatin. Makane gawat. Nah iki ning kene untungnya panitiane tanggap ngono lho Pak. Langsung dari pagi kita dikasih makan. Makanannya luar biasa. Luar biasa ya. Enak-enak. Dikasih tempat istirahat, panganan ora apa rakendat ya Mbak. Ora kendat ya. Rakendat Minuman esuk awan. tersedia. Iya, kopi teh kabeh ono. Kopi teh matur susu suwun. tadi ada juga ya susu ya. Susu ono ya. Seneng ta kowe? Aku yo seneng susu. Aku radian susu ya. Ora doyan. Nek Pak Seno seneng susu. Iya. Nek seneng Pak? Hah? Seneng susu? Ya kala-kala. Mulane lemu ya. Bale nek kekerepen ki nang weteng ya nek ngono lho. Terlalu manis to. Manis. Terlalu manis ki nek nggak? dadine sosok ora enak. Ya paling 3 dina pisan ngono to. Mau telas pinten mau? Loro. Oh, loro. Imbuh meleh mboten mengke? Ora Ora. entuk imbuh. Kok nang saking panitia angsal kok nggih. Ora penak kok ya wis jatahe dhewe-dhewe ya jatahe dhewe-dhewe. Iya. Monggo Mbak Tatin, bengi iki Tatin dan lunak tenan. Iya. Lah Ora napa? kaya nek pentas-pentas liyane kae medune ulate kaya ditaleni kaya dikucir kae lho. Lah kan Mercucu. kalau di sini harus menyapa penonton harus dengan senyum ya. Iya. Oh. Nek nang kono wis do ngerti watakku ra iso senyum nang kene harus tebar senyum. Nah, berarti senyummu nang kene lamis. Ya enggak lamis. Kok gak lamis piye? Ya aku sebenarnya guyang-guyu loh Pak aku ki.
Guyang-guyu piye wae biasane nganti ana sing kirim WA karo aku tak Pak Tati niku kon mesem. Angel banget kon mesem. Oh nganti tak tapuke ra mesem ya aku. Ya ditapuk ya lara to ya. Iya. Mangga teruske jan lunak tenan bengi iki. Kata-katane karo aku ora ana sing kasar blas. Nggih Pak, nggih. Lagi bolong kok. Hah? Lagi bolong. Lho wingi-wingi ora bolong kok. Ya wingi bolong ning sithik. Oh, ayo wis. Iya. Mula kok ra nyuwara. Ya gak wis. Lingsem yen mutan Neno lelampahan kang bojomu streaming lho, Tin. Napa nggih? Lah iki nganti WA karo aku. Pripun? Ngaturke matur nuwun nggih, Pak. Bojo kula sakniki wis akeh penggemare. Oh. Sajake wah bangga dhek. Pesen mawon, Pak. Kula bojo kula lunak niku kula wis seneng. Nek lunak nggih teng omah barang kon lunak. Oh, kok ngono barang e? Lah iki kok aku darani ngapusi iki lho, nek ora percaya. Aku iki ngene iki karo mbukaki nganu, mula nek karo bojo aja galak-galak. Ya ora galak kok ming tegas ngono lho. Lho tegas karo bojo ya didelok bojo ki ngopo dhisik kok dadak ditegasi wong bojomu ya apik-apik wae kok kowe lunga nyinden bojomu nang omah momong anak. Nggih sakniki momong anak wong anake pun melu kula nek riyen melu mbae. Ah saiki bocahe nemu di teturu nek bengi ya aja tok getak-getak sak penake dhewe. Mboten sakniki pun ra galak kok. Ya mbiyen Nek nganti jaman biyen ya tak galaki tenan. Lah iya. Zamane dolan ro jenengan kuwi. Kok jamane dolan karo aku iki aku ngopo? Aku tau maca SMS-e lho. Kuwi salahe bojomu. Ha kok Nota kok disak nang jaket. kaya ora diomongi. Ayo gobloke bojomu. Nota iki dibuang kok disak ning jaket bareng boncengke kowe, tanganmu mlebu jaket konangan. Ini apa, Pak? Ngono. Apa ta iki ngono? Ayo. Terus lha kuwi ming nota biasa, kok ana jenenge Nita. Anu. Salahe bojomu. Itu salahku Terus salah. basan tak gathuke karo le SMS jenengan. Oh, ternyata ini to aku. Lho aku ngopo? Aku mengakon mindah amben kok. Ora ya, sadurunge kuwi kula maca lho. Wis kok usah sadudar nang kene kowe malah tekan ndi. Aku ki ngandani kowe iki aja galak-galak karo bojomu kok malah tekan. Biyen kan galak saiki wis ora. Ya syukur nek ora mesake bojo kok karo ilat tok kaya ngono. Ya lumayan duwe ilat bangane ora? Kuru banget lho, Mak. Tenan tak matke kok dadi wah mesake. Iya. Nggih, kok bisa ya? Ayo saking dene kowe tertekan. Suami itu nek ikut istri sing mengekang itu tertekan. Saya nggak mengekang loh saiki. Ya ora teno mengekang ngono kuwi. Ini kemerdekaan itu sudah menjadi hak setiap umat kok. Diwenehi kemerdekaan bojomu. Terus kula kan piye? Ya tenang-tenang wae rasa piye-piye. Kowe lemu banget ngono kuwi ya dirasani. Napa? Bojo kula lemu banget sakniki Pak. Ya kon kuru. Ayo kon diet. Nek manut diet manut karo aku cepet sesasi langsung kuru. Napa, Pak? Bojomu kon rabine. Ada solusi lain nggak? Enggak ada, hanya itu satu-satunya. Cuman itu ya? Iya. Saya bisa kurus? Kowe engko rak ngrantes terus mengkari sirah tok kae dinan. Ya. Mangga. Terus ke Tresno tulus nadyan ingku buk asma. Oh, do nyanyi kabeh. Nah, Tak iya, terus apa? kene. Iya. Solusi kurui ngono kuwi. Solusi sing biyen tak nehi wis ora mempan. Napa? Bojo kula galak banget menanggulangi istri galak itu sentuh dengan kasih sayang. Iya, Ya. caranya Ayo dirangkul bojone nek muni-muni, "Mas candak gulune jak, dibelek rambute sayang."
Rasah galak-galak mbangane tak tapuk sandal cangkemmu. Dingonokne ora kowe? Nggih dingonokke ini. Kowe mesti saya nesu ya. Ora sadurunge ditapuk wis tak tapuk sik trok ngono. Oh kuwi kaya ngono kok karo wong lanang. Ya, ya maka. Yen liwat aku kelingan gubuk kae yen tanggung leren ning jagat gabah penontonnya jan jos tenan iki. Nah, jangan ditanya, ya. Ngalah-ngalahi sing nang Jawa iki. Ya. Kayak piai-piai do seneng seni kok, ya, ya. Gimana yang belakang? Rawero, semburi rawero. Ora wero. Harus duduk kan? Kon linggo. Kon linggo. Iya. Duduk, ya duduk. Sirdoto. Monggo. Catatan sajroning ati. Catatan luntur. Saya mau aku kowe dadi
Pun. Soneh ora kena lali. Ya dimidhangetke piyai semene akeh kok cakepane nganti lali. Nggih, matur nuwun, Oh, Pak. tembus. Iya. Ha iki apa Oh, soal? meneh. Oh. Iya. Soale dolope iki apa bakul obat iki apa? Tembus. Batu mau batu iki batu roek. Sampun ya. Wis matur sembah nuwun. Ya, Mbak. Tatin iki mau. Tatin Lestari Handayani. Ya luar biasa ya saya. Iya, luar biasa nih, ya lalen tenan nih. Heh. Lalen. Ayo kuwi soale ya nuwun sewu laire kalung usus. Oleh ana hubungane apa kuwi ne? Lho bocahe cerdas, bocahe pinter, merak ati. Oh. Ning nek iya. Tatin kalung usus besar. Isine telek ya ana iso besar iki. Isine apa? Telek. Aja diomongke isine kuwi ya isine kuwi kok isine telek-telek ora. Lah ya tenan. Dipresani Pak Rektor, Pak Wakil Rektor. Lho, kuwi kedokteran ning kene ana fakultase, ora saru. Telek ya ana hubungane usus besar karo telek. Kuwi ora saru, kuwi kedokteran kuwi mlebune. Hubungane apa usus besar karo telek iki? Lho, kan telek metune saka usus besar sike. Sadurunge engko tekan lho, engko dari tekan ngendi-ngendi engko salah meneh aku ne. Ayo ya bener. Iya toh? Nek cara piteki apa brutu ae lho. Ha. Brutu nek cara apa jenenge menungso cangkepane nggon podang kuning kae ya. Ya silet kae lho. Ah, kae. Wis ora domongke. Seleret. Sleret ireng. Seleret ireng. Ah, kowe mbiyen kleru apa? Silet. Nembang kok kleru. Sing kleru mbiyen ning kene ya ning Jakarta. Oh, apa? Iya. Ning endi pasang? Lali tapi ne. Taman Mini. Paling ya. Ya ora apa-apa. Ana sing nyuwun gagrak Banyuwangi no? Ya Banyuwangi. gerajakan. Cukuke sinden saka Banyuwangi sisan. Ya. iki. Mbak Anting lambang sih, ayo. Ya. Ini mbak ngesan nganggo areng lambene. Kuwi lho Pak, ireng ra karo-karuan. Ben seksi. Apa? Ben seksi. Kuwi Seksi. lek nganggo lipstike ireng. Ya wis ben karang ya. Wah. Metal iki sinden metal mergane. Waduh. Oh, lho. Sugeng dalu. Aduh. Selamat malam nek ning kene. Selamat malam Bapak-bapak, Ibu-ibu. Ya, iki soalé asale saka Banyuwangi ning desa banget. Dadi omongane ya wis kaya ngono kuwi. Ya. Menika putranipun Mas Sun Gondrong, dalang saking Tulungagung. Iya. Ya. Sekolah wonten Ngayogyakarta. Ya, wis tok tembung karo Mbak wis. Dek dhewe nyangik ning Blitar wingi wis ketemu karo bapakne. Titip nggih, Dik. Oke. Ngono ya, Mak. Ayo gerajakan dibawani anu gelang alit. Belambiangan. Blamjangan. Lambiangan. Nggih. Ganteng ki cantenan desa kok Pak bener cenan. Mergane Lah yo mau ana lift DM trimo numpak tangga kok. Padahal lantai pitu. Lantai pitu yo lewat tangga ngantek ning kon lantai. Wah isih loro meneh. Lantai 5 kuwi isih loro meneh, Mbak. Yo terus munggah meneh lantai 6 wis delosor wonge. Mumet aku Pak numpak lift. Hah? Mumet. Wow. Lah ngopo wong lift ki kepenak kok mumet ki mergane. Ngene iki lho. Kan adewe mlebu. Heeh. Terus ditutup terus arep neng lantai-lantai lho Pak, aku kleru terus mijete. Munggah medon, Munggah medon aku Pak. Terus karo bapak-bapake, "Lah kowe iki ngapa to Nduk munggah medon? Mboten napa-napa ming ngenterne tiyang aku to niku." Wong kuwi iki lift dinggo menuju lantai berapa kok ngeterke tiyang ora. Lah piye munggah medon ra ngerti ndak Wis dikira kalau isin. karo sing rebab. Iya wis tau ya. Lift kok didodok. Ya wis tau kene Kalimantan Wiro aku wah. Wong lift kok di Gun. Ayo Ting, Nggih, tampilkan suaramu kagem para Siap. penggemar wayang ning kene Jakarta kene. Yo. nggih. Monggo, yuk. Mambiat mayang
Banyuwangi nganggo ngono kuwi kendange. Iya. Ampun kaget nggih bapak-bapak. Jan pengendange ngono kuwi kok. Ora apa-apa. Asline ya ngono to asline. Nggih asline ngoten niku. Heeh. Suarane gandeng belam miangan nyeram biai noswan toro Banyu wangi kelir kenang wetan segoro Ting. Kuwi kenapa kabel dadak mok luntung-luntung ngono merkane ngopo? penghayatane neng kabel. Oh, ana pengaruhe. Jarine Pak D ra oleh mekekek sikile. Dadi kudu diluntung Eh. kabele. Oh tembung mekekek iki basa ngendi? Basa wetan, Oh nek kene iki mbegagah ngono begagah. kok mekekek. Mekangkang ngono ten apa? Hah? Mekangkang. Mekangkang ki beda karo mekekek kok ya. Oh, Ya. Ki total ketok iso luwih no. Ya, nek saka hitung aku PWKS live ono ora to iki? Eneng nggih? Ora ono. Enggak ada PWKS mboten wonten. Jabodetabek ya. PWKS Jabodetabek dan Dalang Seno Dalang wis Seno. mencapai 22.000 penonton Wih. seluruh dunia. Ya, monggo. Masih ada channel-channel lainnya ya. Masih ada channel-channel. Masih ada Andika, masih Andika ada. Multimedia luar biasa. Monggo. Terus Ting. lor kidul alas angker Bocah iki dek lahir biyen didulang laker koyo. Kok iso ya ngono kuwi ya. jenengan iso nirokne emang sampean didulang laker apa ya? Ora, aku ora iso nirokke kok. Lah kuwi mau Oh, iki mau meng ngawur. Nek kaya kowe apik banget tenan. Iya. Loran Kang Kaliwia digawe cengkok mentit ting. Ya ya. nek kleru Ora apa-apa. Improvisasi kok. Kang kaliwat liwat Asik. Rasa Rasa gumun. lah ngopo Dikeploki kok bingung. iki lho kok ngopo ngono lho Sapa? Pak Keswan Sedelono jempol sikilmu kuwi. Ora malah di. Ya. Belamyangan
Gumelyaring Taman Sarino Swan Mangga gerajakan diaturake yuk. Bisik-bisik semayanan materi janji urip bareng sir-siran andi jandean dengan asih Gerajakan Banyuwangi Raina Bumi sing tau sepi lanang wadon hanekani tapi jarene ganteng. Wait, ya. Jodi pati kamerane ya akeh banget ya nak. Ya disuting kabeh ya. Caloro tak nehi duit nek iso bedhek-bedhekanku. Ya, Apa apa jajan? bedhekane bedane kamera karo kathok ya apa ya? Kamera karo katok. Apa ya? Nek kamera kuwi diinjen mergane
ora bolong, nek katok diincen mergo bolong. Hampir. Ayo. Apa? Ayo apa? Ayo. Nggih. Nek kamera Heeh. niku diinjen sik, Heeh. agi dijepret. Heeh. Sing jepret sapa? Nggih, Apa tukang kamera nggawa karet apa? nggih dijepret, ngeten lho, Pak. Enten Oh. lampu-lampune niku lho. Nek kathok, Nek kathok di kuwi peraturane sapa kuwi? Kan nyaris jare hampir ngono. Wis ngene wae. Wis ra tak kei, sesuk nek Bali nek mampir pom nek nguyuh tak bayari. Ayo padha wae nikune. Wiwen dedet aku nek mung 2000. niku nek jenengan nguyuh. Heeh. Nek mboten nguyuh Ora tak kei. simbar jajak yen ngandika gereng pindah guntur dasar satria prawira ramah Heling. heling kula heling Awas, yuk. tunungane senapati Satu seket. Pitu lima. Elisa nggo catetan. Ya iya iki bahasane angel
ya Rika-Rika ngono nih. Oh, takokena. Apa? Takokna. Takokna. Ah. Ngono nek ya rapel ya ndasku buyar nek kok kaya ngene ya. Iya, teruske ra apa-apa nganggo catatan ra apa-apa. Iya. Takokna wong bagus pundi kriyane. Santan atine polar eling sapa luar biasa. Ya eling-eling. Iki ya ngene ya Nak, ya matur para lenggah para sutresna budaya, ya panitia hari ulang tahun utawa Dies Natalis ke-60 Untar lan hari ulang tahun TNI yang ke-74. Ya para rawuh sedaya kemawon sami lenggah wonten ing mriki, para streaminger ya sing padha mrisani lumantar YouTube ya. Nek ana klerune nyuwun pangapura iki engko nek ana kurange utawa urung iso tak aturake ana jroning limbukan tak aturake ning gara-gara ya ora apa-apa. Mergo nek diaturake nang kene kabeh mengko ndak ora cukup wektune ya Nak. Ya. Ayo saiki tambahi Mbak Wahyu, tambahi Mbak Tatin, tambahi Mbak Iin. Ya, ngopo? Liwong Nak. Ya. Kene sing nyuwun Liwong cendol dawet. Oh ya, engko diaturake. Ayo, ayo. Ya. Sisan, anting-anting sisan. Ya, ayo Ting, maju Ting. Heeh. Sisan, ya. Monggo mike diratani, ya. Ya. Ki mulai sindenku sing wis ora iso joget ki mau
neng transit wis do latihan joget. Iya. Mau transit oke kocone karo ngilo. Ngarep mburi karo ya. Ya. Iya. Ini ya tetep ra iso. Iya. Monggo. Diwiti saka sapa? Dadi liwung atiku. Ya, monggo. Ya. Mengko iki ana pamundutan nyuwun diwenehi cendol dawet no. Ya. Ming sak cendol dawet kok disuwun ya mak we lah. Ngono ki dadi kesenengan kok ya ngger. Monggo diaturake ya. Dadi laku noda ati kita siang lalu kinar benci ilmu yai segoro takkan bisa nuruke hatiku. Ya, ya. Sabtu panditaraku ning sliramu rajaku mugi Gusti ilati tresnaku kinawa mati Mas. cendol dawet seger kaya ngono iki kok dijaluki lho. Meng kempol dawet. Heeh. Cendol. Heeh, cendol. Kempol. Nah, mulai. Ya, mangga yuk. dari liwung hatiku nalikani sepi padamu wong bagus dadi lagu yoga ati lintas siang dalu kinar benci Rumangsaku sing seru dhewe anting e. Yo. Seneng aku. Hah? Seneng aku. Seneng jelas nom. Baleni ping 5 ya, Pak. Dandan Jawa, linggo, nyanyi entuk dhuwit sapa sing ora seneng. Ya. Sapa sing ora anu. Aku nek nang omah ning kos paling ming bendina ming mie rebus. Sok-sok intip dipangan, sok jarang. Men mekar ning weteng. Ya. Ya, mangga. Ya.
iso menghibur. Dadi lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya ora nanggono magawe gelarira wang-wang ora pangling nitik genderane iki wong Pringgondani ndawes padhake saka kadohan ana genderaku malebet cetha genderane wong Traju Trisna ya dasar Purnyata sapa tumenggung Panigas Jonggo aku tumenggung Sumbang Surajeja wong Pringgondani aja mamak mumuk mripatmu kowe teka mapan ana ing Tunggarana ngertiya yen to Tunggarana iki kebawa keperintah negara ing Traju Trisna mula aja banjur malang kadhak kaya ngejeki bumi Tunggarana ayo semingkir wong Traju Trisna ora trima lho yen sak ngertiku wiwit saka Sinuwun Prabu Trembaka bumi Tunggarana kene iki kebawa keperintah negara ing Pringgondani mula sing kudu minggat wong Traju Trisna kowe sing kudu lunga yen ngono apa kudu aku ngruda paripeksa lawan kowe yen pancen kedugolan bisa ngruda paripeksa karo wong Pringgondani ayo gage singkirna wong Pringgondani keparat ora minggat dadi bayangan awakmu maju jangan tak untapake nyawamu kowe Panigas Jonggo amuk wong Pringgondani
pedhot kupingmu malah. Cocok tumbak jebol dadamu. Panjen cetha bener ngendikaning Patih Pancatnyana. Yen wong Pringgondani nekani Tunggarana jebul saknyatane arep ngejeki bumi Tunggarana. Ketitik wis dadi pecah perang antaraning Traju Tresna lan Pringgondani. Prajurit semingkira sapa sing dadi cucuke ngajurit Pringgondani? Ayo iki perjinemanan Cak Ugra lekaning atiku. Wong Traju Tresna wong mulang sarak. Ora ngerti lan ora takon-takon dhisik apa karepe wong Pringgondani tekan Tunggarana. Malah sajake wis ora iso dindakake kudu pecah perang antaraning Pringgondani lan Traju Tresna. Lho sapa kae? Maju ning pabaratan ayo iki Patih Probakesa leganing ati. Cak Ugra Patih Probakesa ora iso mulang karo anakmu. Mulang sarak bakal ngukup Tunggarana. Ayo kukupen Tunggarana gumlinding sirayan Cak Ugra. Klakon.
iki cangkel pringgondani. Cangkel mungso cangkel butuh ambal mungso butuh ambal. Wah, kelakon. Kekejero manuk, perancangan kau pantai wedok tatangin. Cang pedagang perbatan sumur kepadamu. Kekejero kaya manuk cak ijo. Kekejero kaya manuk empret. Jangan sahabat yang berbalik. Krima tadi, krima tadi apa kalian? Woi ganjaku maju mati mundur. Aduh. Ngopo kira kok? Cocok drei. Kowe mungsuh sapa? Mungsuh cangkel pringgondani. Aduh. Cangkel pringgondani jebul iso kaya Raden Janaka. Iso perang gentiran mongko aku cangkel ki bangsane cangkel ki kalah nek karo perang gentiran. Nek karo perang liyane ora bakal kalah. Aduh. Ditambani. Aduh. Wis ora umum rasane jan. Mak slep ngono. Mongko bareng mak slep ngono ki ora dinengke wae. Dingkuk-ngkuk ngono. Dadi loro kabeh awakku. Woi latar. Bojleng iblis lanat padha cek-cekan. Wadya menungso gelut karo wadya menungso. Wadya buta belut karo para wadya bala buta. Ladal. Lena pangendawak rimah ladya. Pringgondani yo duwe buta gundul barle cukur. Ayo mundur saka bumi Tunggarana kowe sing mundur gaglak limpah gaglak sih. Agak coba sini. Agak coba kalau kerja mata kembali kerja teraju. Nyanyi lah lagi. Muta mungyok, muta marang entok, muta petok. Raya mong. Aja bagi kelime. Agak kata. Aja bagi lagi. Apa kerja? Kebaca. Aku ngerti artine. Nye karo aku. Buta keomongane buta apa kuwi? Ngono ta anakmu? Agak coba iki. Sakep kok. Kebaca apa?
Kemudian Cilamajai. Agak dewala dikembala ke zaman jengket bro. Agak banyak ya. Dup. Wong penang kok ngrembug kaya ngene piye. Agak bagai tadi. Agak tambah kiai kita. Agak tambah selebat. Kita tambah lagi deh. Ya, mungnya aku. Ya aku ing kebake iki. Anine iki kepiye? Ngono. Wis bakal dewa. Hah? Kau kek begini. Ada banget ini. Ya betul mah. Nanti mana? Angkat coba. Ini malah. Abang ini namanya. Ya mu ni. Gumbak dah bangsa. Ngerti lagu ni. Hebatnya dah. Kedele ke mana? Kata bangka di mana ada? Apa kata? Kata. On balance ni. Kata. Kata mana? Kata kecil betul. Kata kecil. Bodoh ambu bodoh kucluk bodoh ambu kebagalawan ya kedewa ini hai ketik asal orang mau bang gede bu itu balik gitu ke itu balik jalan nanti ini cuma lo le perang ini anak yang anak namanya nyat nah ya bakal jalan ya mana ya obatnya obatnya aku tu boleh jalan bagaimana jalan jalan apa kita lakukan selama tak apa kita tak boleh dia berjalan untuk berjalan apa dia tu jalan ya ketiba lagi na ketiba wah mati tenan kancaku Sirna Margalayu woi lah kanca maju bareng Kesa wong kang kaya kowe ketok gedhamu ketok lorekmu pancat nyono iki mesti saka gaweanmu mergo wiwit biyen tekan saiki pendak-pendak prajurit pringgondani tekan ana ing Tunggarana ora nate dikanggo gawe karo wong Traju Trisna nanging ora kaya sak gedhakan iki lha kok nganti dadi pecah perang kaya ngene mergo saka kowe sing kudu minggat kowe sing kudu sumingkir wah gaglak limpamu tugel gulumu kowe ah
sih. Setyake tinunun gadanira wirang tumandang Setyanika garwanira Setyanika garwanira Lho paman wonten dawuh nggih. Lah kok mboten kanthi nyono-nyono malah sampun pecah perang ageng kados mekaten menika wae lah. Menawi ngantos kaderangan dening Kanjeng Rama kula lan panjenengan paman pikantuk duka saking Kanjeng Rama. Waduh. Lah kok malah kados mekaten kawontenanipun paman dipun jujuk deleke kemawon. Paman ngaturi misah utawi kula aturi misah dhateng pun Prabakesa. Kula tak matur paman Pancatnyana, larah-larahipun kados pundi kok dados mekaten lampahanipun mawon. Monggo. Waduh. Paman Pancatnyana wonten dawuh nggih. Menika anggir Samba. Inggih, kula ingkang putrapun Samba. Wonten menapa teka nyandhet anggenipun sami Bandayuda. Nuwun sewu paman, saderengipun kula badhe munjuk atur kula pengawakipun Kanjeng Rama Ndarawati. Wondene Samba dipun utus pados sowan wonten Garing Traju Trisna. Ing pengajap sampun ngantos dados dumados ing pasulayan. Inggih. Angka kalih. Kula kinen nganti Kakang Stija Boma Narakasura. Kula dherekaken rawuh wonten Garing Ngamarta badhe wonten parepatan rembag perkawis Tunggarana saking para sepuh tuwin para nalendra ingkang sampun ngertos dhateng sejarahipun bumi Tunggarana. Kula nuwun sewu kok dados perang menika dasaripun inggih krana tiyang-tiyang pringgondani ngejeki bumi Tunggarana. Mila kula westani menawi nalindring pringgondani Anggir Gatotkaca badhe tumindak boten sak mestinipun badhe angukup bumi Tunggarana. Kula nuwun sewu. Kadang kula Yayi Gatotkaca malah sak mangke sak ngertos kula boten badhe kepengin rembag Tunggarana nanging gandeng sak mangke sampun dados perkawis. Tumunten paman Setyaking badhe nderekaken kadang kula Yayi Gatotkaca sowan dhateng Garing Ngamarta. Oh ngaten inggih. Kula suwun sampun ngantos dados perangan. Kula suwun sampun ngantos dados perangan dipun candhet semanten kemawon. Dipun candhet semanten kemawon. Nanging lho, Samba kok tekan kene Yai. Oh, adikku dhewe. Katri gumulung mangrembak ing wadya Kurcakura reka giri-giri ronanggana magawe gelar ronanggana magawe gelar ira wang Samba inggih kok ora Bu kula ngaturaken bekti kula kunjuk iya tak tampa
Nganti kaget pun Kakang kok lah kok dadi kahanan Tunggorana bubar mawut ora karu-karuan. Menika kula wau kula anyape dhateng murkanipun ingkang paman. Nggih menika pun Paman Pancatnyana. Lho, Paman Pancatnyana wonten dawuh. Kula wau kula paring dawuh kaliyan Paman Pancatnyana supados namung nanjihaken dhateng kawontenanipun tiyang-tiyang Pringgondani. Kula mboten kepengin dumados ing pasulayan. Kula mboten kepengin wonten memangsan antawisipun Pringgondani lan Trajutrisna namung babagan bumi Tunggorana. Nanging lha malah dados mekaten kawontenanipun kathah prajurit ingkang nandhang sakit saperangan dados banten. Kula nuwun sewu ingkang dawuh supados anggepuk perang wadya Pringgondani. Nyuwun pangapunten nggih. Krana sakit manah kula dipun iwi-iwi dhateng tiyang-tiyang Pringgondani. Sinengguh tiyang Trajutrisna menika satriya-satri ingkang jirih getih wedi mati tumunten kula anggecak perang para wadyabala ing Pringgondani. Paman Pancatnyana wonten dawuh. Nek ngono panguwasa Ratu Trajutrisna kalah karo panguwasaning Patih Trajutrisna. Inggih, kula nyuwun pangapunten. Kula sampun matur wungsal wangsul sampun ngantos bebangeri asmanipun Nalindra Trajutrisna. Inggih, nggih ngestaken dawuh. Sombo, wonten timbalan Kakang Mas. Apa wigatine? Kanjeng Rama ngersakaken lelampahan menika dipun rembag. Perkawis menika dipun rembag sarana pirembagan ingkang bedamen. Tegesipun sampun ngantos wonten tuwuhing pasulayan antawisipun Pringgondani lan Trajutrisna. Mila kula dipun suwun amethuk dhateng Jengandika Kakang Mas. Supados kula dherekaken sowan wonten negari Ngamarta sakmangke Kanjeng Rama badhe ngrawuhaken para neraja nerpati ingkang sampun keladuk yuswa tuwin pepunden sepuh sedayanipun supados tumut ngrembag babagan bumi Tunggorana. Ngono dawuh Kanjeng Rama Yayi. Inggih mekaten Kakang Mas. Paman Pancatnyana wonten dawuh. Sapengker kula wonten negari Ngamarta sampeyan ampun gawe dak-dakaning pasulayan. Kula suwun sing tentrem, sing ayem. Tunggorana nembe dipun rembag wonten ing madani negari Ngamarta. Sarana sawanipun ingkang putra pun Setija. Inggih, mugi-mugi paduka angsal kamenangan. Kamenangan sing pripun? Nyuwun pangapunten. Tegesipun panjenengan boten nampi raos sastra wirang saking para sepuh. Nggih angger Setija. Sombo wonten timbalan Mas. Ayo. Tutna pun Kakang sowan marang Praja Ngamarta. Monggo Kakang Mas kula dherekaken. Samangke Yayi Garukaca badhe kadherekaken Paman Setyaki. Yo, pun Kakang mingkari manut karo dawuh Kanjeng Rama lumantar sira Yayi Sombo. Inggih, Kakang Mas Setija.